lagi wae seperti lamun kakang rodo. Nanging aku ora koyo padatan yo. Kamu kok adat rupiane dhewe iki mesti sing tekan wae dhisik ana ing papan. Pancen bener kakang, rahayune sampeyan ndang teko ing papan kene. Umpama ora ana sampeyan kelakon aku mesti mungsuh dene ulo kang semono gedene. Mintarsi. Kakang, Mula tak jaluk. Besok yen kowe tumuju ana ing alas maneh. Kudune kowe iki ngajak kanca ruang kang supaya kanca ruang kuwi bisa ngayomi karo kowe. lha piye wong aku ngenteni sampeyan kok. Iki mau lagi ngopo to kowe? Lah aku rak yo ngenteni sampeyan mergo adat rupiane sampeyan mesti tekan papan kene jam 12 tengglep. Oh. Yen ngono saperjanjen nalika semono kok ugemi. Ha iya to kakang. Mintarsi. Yo. Yen ngono aku njaluk pangapura sing gedhe. Yen tekanipun kakang ning papan kene rada randhat. Mergo kakang iki mau anggone tumekane papan kene iki alangane luwih akeh. Kula tak jaluk aja nganti dadi atimu ya. Kakang. Sampeyan tekan papan kene wae wis ngene pitulungan kelawan aku rumangsa seneng sakjroning aku. Iya. Aku ora bakal duweni rasa nesu kelawan sampeyan, Kakang. Mintarsi. Yen ngono pun kakang maturun banget. Saben pun kakang saperjanjen mesti wae kakang sing bakal mbondel. Utawa kakang sing randhat. Nanging jroning atimu kowe ora duwe ora duwe rasa nesu. Mula rak jaluk Mintarsi. Yen kakang janji mesti wae dugemi. Najan tor kaya ngene. Kakang. Aku percaya kelawan sampeyan, Kakang. Iya. Yen to tresnamu kelawan aku pikir Kakang. Mula kuwi Kakang. Iya Mintarsi. Tak jaluk kanthi banget aja nganti sampeyan janji kabeh janjimu. Mintarsi. Yen aku seneng karo bocah wadon, aku ora bakal ndejani janji. Mesti wae bakal tak kegemi. Sineksenan lintang lan rembulan paribasane. Tresnaku ngarep kowe ibarate tak ibaratke tawon karo kembange. Maksud pokok. Masa cempok. Kakang Ranggaun, Jadi maksud pokok. Kakang Ranggaun. Tenane ana kawigaten apa? Kowe kok tumeka ning papan kene sumusul karo aku sapejagong karo Mintarsi. Kakang Ranggaun sing gedhe pangapuramu ya. Mergo aku tumeka ana ing papan ana ing sadurunge alas kene. Iya. Teges aku ora arep ganggu karo kakang andung katresnan kuwi ora. Nanging
ana wigati kanggo Kakang Ranggauni. Wigati. Tenang. Banjur wigatine apa to, Di? Aku entuk dawuh karo ngersaning Bapa Resi Apa Santi Jiwa? Santi Jiwa kang supaya Kakang Ranggawuni marak sowan ana ngersaning Bapa Resi Santi Jiwa. Di, Maisa Cempaka. Piye to, Kang? Yen pancen kowe dikongkon kelawan Bapa Resi Santi Jiwa, kang supaya aku marak Seboswan wonten ing ngersane. Kawigatene iki apa to? Ya sing gedhe pangapuramu ya, Kang. Heeh. Aku dhewe durung mangerteni babagan parembugan kaya ngono kuwi. Oh, mbok menawa wadi ngono. Menawa kaya ngono. Mligi mung kanggo aku. Mriki mung kanggo Kakang Ranggawuni. Lah mentarse ora Lha entuk kok to. piye? Kowe entuk Boten. melu ora, Kakang? Boten kagem kalian Syahdi namung Kakang Ranggawuni. Iki. Jroning ati rada abot ya iki. Kok kaya abot piye to, Kang? Umpama aku ninggalake mintarse ning papan kene, teges aku ngestokake dawuhe Bapa Resi utawa Bapa Guru. Mengko keslametane mintarse kepiye? Umpama aku ora ngestokke dawuhe Bapa Guru, urung tan wurunga mengko aku bakal entuk pidana. Iki lho, Si Adi. Kakang Ranggawuni, Heeh. ana ing papan kene ora ana siji loro sing bisa nyelametake Syahdi. Mung kejaba aku. Apa Kakang Ranggawuni kuwi ora percaya karo aku ngono apa? Tegese Si Adi gelem sabiyantu karo aku. Jaga keslametane Si Adi Mintarse. Ya bisa wae to. Di, Maisa Cempaka. Kakang Ranggawuni. Jane aku mau ya arep njaluk tulung karo kowe. Nanging pun Kakang ewuh. Saben dina pun Kakang iki wis njaluk tulung karo kowe. Nanging perkara keslametane Si Adi Mintarse iki yen pancen kowe wis saguh pun Kakang bakal ngestokake dawuhe Bapak Guru. Kakang Ranggawuni. Upama Kakang Ranggawuni kuwi duweni bot karepotan apa wae, Iya. mbok yo Kakang Ranggawuni kuwi sabiyantu karo aku to. Oh, tenan. Tenan. Kaya ngono. Aja kuwatir. Sak wayah-wayah yen kowe njaluk sabiyantu karo aku ora bakal suwaya. Mergo kowe wis gelem sabiyantu karo aku ngayomi kelawan kadangmu, sedulurmu. Mintarse, Kakang, sawetara ora tak baleni maneh. Yen wektu dina iki aku entuk dawuh saka Bapa Resi kang supaya sowan ana ing ngersane. ngono yo sing ati-ati, Kakang. Kula tak jaluk. Kok kowe sing ati-ati lho ya. Kakang. Sing ati-ati tenan yo, Kakang. Cukup semene ya, Mintarse. Kok kowe sing ati-ati lho ya. Sengaja Kakang Ranggawuni sengaja. Terus. Terus. Ya. Alah. Kowe ngopo to kok iso? Itu, Kakang. Eh? Ngopo lho ya kok kaya serik atimu? Kaya ora tau awor wae kok iso. Wonge wis adu kok iso dadak. Jenenge wong tresno arep ditinggal. Iya, aku wis ngerti Mintarse wis ngerti. Ning mbok ya aja kaya ngono to. Lah banget senenge rasa atiku kok, Kakang. Sakindas. Kakang, nek ngono sampean tanya ning kene aku tak golek recek luwih dhisik yo. Iku dhisik to. Arep golek rencek kuwi. Yen mengko arep golek rencek aku ora bisa sabiyantu karo kowe to. Lah iya yen ngono saiki wae. Mengko dhisik to. Ngopo to Kakang sampean iki kok katone ono wigati sing arep kok kandhake kelawan aku lho yo. Sakindas. Heeh. Apa tenane kowe kuwi ora ngerti lan ora gagas
Ora mawas. Ngenani bab apa, Kakang? Ngenani bab aku seneng karo kowe. Iku to ala, Kakang. Ya mesti bae reti to aku. Wis ngerti to? Ayo to yo. Ora ketang sampeanan aku iki mung sedulur sapagurun, nanging sampean wis tak anggap kaya dene sedulurku dhewe. Saben dina sampean tansah sabiyantu kelawan aku. Aku arep masak, sampean goleke kayu. Aku arep adus, sampean njupuke banyu. Aku arep jajan saka mangsa, aku tang dhuwitmu. Ra iya to, Kakang? Aja kaya ngono to. Aku mbok anggap sedulur. Heeh. Aku? Heeh. Bener sih. Tenane ora kaya ngono kuwi. Lanjut. Ora jumbuh kaya keng kowe ngucapke kaya kuwi. Lanjut apa tuh, Kakang? Sampeyan aja gawe bingung atiku to. Ora. Aku ora gawe bingung atimu. Tenane ngono ya. Saben-saben kowe gegladhen. Saben-saben kowe ngucapke yen arep ana ing pategalan. Kowe mung bot-bote kowe arep cedhak. Karo katresnanmu rak kaya ngono. Ngerti ae lho, Kakang, sampeyan iki ampun. Lho kok ngerti bae ngono lho ya. Kowe ngerti. Aku iki Gini yo. lara ati. Kakang alah, sampeyan iki piye to? Sampeyan tak wis tak kandhani. Yen to loro ati ditukokke patpo. Patpo. Heeh. Kowe ngerti patpo apa ora kok? Patpo. Ora ngerti to. Patpo tunggale mboleyong kuwi lho, Kakang. Yen sak ngertiku patpo kuwi tamba wong mabuk utawa wong mendem sak jeroning monton ngerti kok. Kuwi dudu patpo. Lah kuwi apa? Kuwi dharma. Lho. Engko dhisik to. Kowe kok ngucap dharma. Tau mongko dharma kuwi Pak Udin sing nata tukang speaker. Kowe aja muni dharma. Momo kuwi lho, Kang. Antimo. Antimo kok dharma. Iku copot aku nganti kliru. Ngono ya minta. Iki aku bloko. Ana ing pangarepamu yen to aku kuwi seneng karo kowe. Seneng sing tak kandhake kuwi ora mung seneng antarane dulur lan sedulur kuwi ora. Njur. Sing tak karepake aku seneng kuwi minangka kaya bapa lan biyung. Tegese piye? Aku kepengin bebrayan karo kowe. Kowe kaget ta ngopo? Kaget apa? Lah kagetku mau sithik aku tak kaget banget bener ae. Aku malah wedi. Lah, Jadi minta sih. Kang. Tenan. Saben dina aku mau mikirake kowe. Yen rino aku ora bisa dahar. Yen dalu aku ora bisa turu mau mikirake sliramu diajeng Cahayu. Aja kaya ngono. Nek ngono ya sing gedhe pangapurane ya, Kakang. Sing gedhe pangapura. Tegese piye to, ya? Kakang. Aku ora ngerti nek sampeyan iki rono sing tegese sampeyan kepengin bebrayan karo aku. Iki rono tak aku iki sampeyan nganggep aku kaya ngene sedulur sing dewi. Kakang. Sampeyan wis rumiyin aku iki tresno kelawan Kakang Bobo. Mula kuwi sampeyan golek bocah wadon ya wae ya, Kakang. Saiki jelas. Kakang Ronggo muni kuwi mau. Tenane tak apusi yen arep ngadep karo Resi. Nanging yo tenane ora. Mung bot-bote aku kepengin caket karo kowe. Kowe.
Sapa maneh? Alah. Bocah kok kewate kaya. Aku iki arep gandrung, kowe ngerti apa ora? Gandrung, aku seneng karo kowe. Aku ora seneng karo sampeyan kok. Apa kowe ora ngerti? Yen tresno kuwi jalaran saka kulino, yen kulino ora gelem saka glibet. Ngerti apa? Aku ngerti tresno ya saka titik-titik. Hus. Kok titik-titik. Tresno kok titik-titik. Pamintaku. wis katresnan karo kowe nanging kowe setitik wae ra duwe rasa tresna karo Tresno kuwi ora kena dipaksa, Kakang. iya aku ngerti ngerti nanging setitik mboko setitik taratamtu kowe bisa tresnani lawan pun kakang moh tenan kowe ora seneng karo aku ngono Sampeyan masuk angin to? masuk angin nuntuhmu pucet Sampeyan mutas to? ora Lah kok aku seneng atiku
yen kaya ngene iki. Mergo Gopo Kakang. ana ing papan kene ora ana siji wae manungsa. Rangga wis oncat ana ing papan kene sing ana mung kowe karo aku. Apa aku tega lan mentolo yen to aku mraoso karo kowe? Hei! Durung! Bocah kok kewate kaya ngene. Bisa diminta sih. Sing mbok gendel, sing mbok taleni kuwi apa? Setiap vitamin ben amat. Mati aku. Malah sing bathekan vitamin sing ditaleni. Yo. Aku uga ora kurang akal. Yen to kowe kapeksa ora gelem mlaku aku oleh papan kowe ne. Kowe ora raoso ayo. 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 Raoso. Ayo. Ayo. Raoso. Eh, tolong. Nyoto-nyoto yen to aku wong lanang arep mbok praoso. Ya apa? Ya apa? Sopo ora, Sopo ora? Sik. Kita sik. Nalika semono aku ninggalake kowe. Aku iki meleng apa karo kowe? Kowe dadi bocah wadon iki rak sing ati-ati. Aja nganti kendho kembenmu. Nah, aku uga kaya ngono. Nuturi karo Sadi mentase kaya ngono to. Nanging yo gene. Ning papan kene kowe kok malah padha keron karo Mas Boko. Turun-turun piye Kakang kowe iki mau aku pasang kunci Inggris kok. Hus, kok pasang kunci Inggris? Kuwi rumangsamu kontainer apa piye? Pasang kunci Inggris. Carane kendho kemben buat tak pasang kunci Inggris. Carane kendho. Kok kunci Inggris iki kok kunci Inggris iki apa? Kembenku. Kemben to. Kok kaya sepeda wae kok kunci Inggris. Rumangsaku kemben. Upeng ora kemben. Iki mau lagi apa to? Nek mau to Kakang. Piye? Iki mau aku lagi gelut lawan Kakang Meso Cempaka. Lah perkarane apa? Carane Kakang Meso Cempaka arep jaluk apemku. Hus. Lah wong apemmu dijaluk diwenehke rak kowe. Loh, iya to. Apemu gorene. Gorene. Stop. Stop piye? Apemku mung kari siji arep kok jaluk aku kok. Ora apem gaweanmu kae to. Dijaluk diwenehke. Soto. Kowe ku arep tak wenehke sampeyan. Mungkin disil. Sadinar sih. Apa bedane yen to aku lawan pun Kakang? Nek kaya ngono to. Nah, gorene apem Ayo gorene. mesti bae beda. Sampeyan iku senengane apem sing gudi. Gudi to. Lah apemku mok cilik to rontok gosong iki mau. Ora ketang cilik, rondok gosong. Ning menawa wae aku doyan. Pintar sih. Jane apa to aku kok durung kono iki apa sing dikakake? Aku Kakang mesti durung kono lho yo. Kok apemu apa to? Apemu apa? Apemku kuwi Kakang sing wis tak weni formalin kuwi ben arek. Iki nek kondo kok aneh-aneh wae. Lho apem kok mbok weni formalin iki mayit ta apa? Lah ben awet kok ben ora. Cetane iki piye cetane? Ini yo Kakang sampean aja nesu yo.
Ora. Ora. Sampeyan mau ora lunga to? Iya. Aja padon ae. Kiai ape? Gampang masalah bagawe. Pilih. Gus. Apa jenenge piye? Wajong neh kowe. Sakwise aku lunga piye? Sampeyan tak lunga suwan ngersani Bapak Guru. Heeh. Lah sak lunga sampeyan iki mau Kakang Meto Kempoku iki nembung lawan aku. Nembung karo kowe. Ses. Aku ngene apa secuwe lagi. Tegese iki maksud pokok seneng karo kowe ngono. Heeh. Oh lah iya. Arep kondo ngene kok mbok dadaki saka apem. Ora tak cuwil-cuwilke. Ya terus Nek ngono nek rambut cuwil-cuwilke aku tempili sithik. Ora tak tempil-tempilke. Karo ngene. Kok upama aku duweni duren. Ora ketang piye kuwi tak tembelke mergo apa? Aku butuh dhuwit. Sapa wong sing ora butuh dhuwit? iya. Ra iya to? Iki pancen bener. Nah, mergo aku butuh dhuwit. Aku duwe duren siji. Iya. Tak wenehke mergo kuwi dituku. Nanging iku yen duren. Mangerti ya si Adi maksud pokok. Duren wong iki aku. Iki dudu duren. Iki ya dudu apem. Iki mono menungso. Menungso iki wis duwe pacangan utawa duwe calon bojo. Umpama mama omripatmu kupingmu mesti wae wis krungu. Umpama budheka talingamu mripatmu go kudu wis weruh. Yen si Adi Mintarsih iki calon bojone Kakang. Ya ngerti kowe. Nanging yo gene kowe tega lan mentolo. Nembung karo Mintarsih kang kaya ngono si Adi. Aduh. Aduh Kakang. Iki ngopo to? Aduh iki bapakku mau. Duit mau kok dadak atau saiki. Alah gombal. Lah ku jiwit wis mau kok lagi krasa. Pipiku Kakang pipiku pipiku Ayo. mau diomoto. Wis klopo. Mas semane. Awak. Arep tak elus-elus arep tak awot-awot wong iki calon bojoku dhewe kan. Ndondongmu dhewe ngono kok. Iya to. Wis pokok Ra gauni. yen pancen karepmu kaya ngono. Aku entuk kowe kepengin seneng karo Mintarsih. Nanging ana pitukane. Apa? Yen kowe bisa ngalahke aku ning papan kene, tak ulungke Mintarsih. Kabeh mau aku wis ngerti. Kowe wis ngerti yen to aku seneng karo Mintarsih. Iya. Mung pepalane kowe. Apa to kowe? Mung sepiro kanggo aku. Wis pokok Yo, aja sungar. Yen tak rungokke tembungmu paribasan bisa nugelke wis kliken. Nanging durung kinaruan. Yen Maesa Jembaka ngalahke karo Ranggone. era ngoni. Iya. Aja mung badan sajuga kira tuwun. 1000 paribasan iki. Maesa Jembaka aku ora bakal sumingkir ana pekarepan. Ayo. Temtok kene papan kene kowe. Oh, ayo. Waduh.
wong gelut mati nganggo atos sing balung ngateling kulit. Bagus. Yen pancen kowe duwe ajujuk Kawijaya. Padha-padha murite Bapa Santi jiwane Bromo. Temtoke kowe karo aku. Rong tahun. Setahun rong tahun. Iya. 3 tahun. Yo ki sing tak karepke. Apa kowe kalahku sing luwih dhisik kumekaning Pak? Teter kadigdayan muni papan kene. Monggo Bapak Guru Santi Sipong kowe ngene. Aku nganti kedadak nganti keluwep aku. Rumah kula niki Tapi tak karo Maisa Cempaka ana apa? Bapak Guru Malih menika mung babagan wanita. bakal wong Nggih. Ingkang lepat menika Syadi Milase. Lho. Kok luput? Nggih kemawon. Kok iso luput kok? Syadi Milase menika remen kalian kula nanging piyambakipun sedeng kalian niku lho. Bekake selek kae. Cikulo bobo. Apa bener kowe seneng karo Maisa Cempaka? Nah, iya lho. Siapa ora? Iya apa ora? Kurang ajar. Nun saya lho Bapak Guru nun saya. Kon kok tendang-tendang kaya. Nggih. Nanging mau Siti. Lho. Kowe iki kok ya guyonan kok seneng apa sithik. Akeh lah. Sing jujur seneng apa ora? Anggen kula tresno tesih kathah anggen kula tresno kalian Kakang Ranggapuni. Krungu kowe. esunipun ingkang lepat Maisa Cempaka. Mboten. Apa menika? Mboten kula. Lho, ayo, wani piye kala? Ayo, wani piye? Ayo, wani. Apa ya kakek omongane wong tuwa piye? Mboten. Kula ngertos nek sampeyan iki sampun sepuh. Lah piyambake wantun dadi kula. Sentop. Ngeten Bapak, ngeten. Pun boten kanyepen ngeten. Lah. Yo, piye cekeli? Ayo. Wani piye? Bocah wani. gelap. Maju kowe ya, Mas. Nggih. Sek. Antara karo aku. Kowe iki dok Apa sing kok geni? kowe iki dok kena dikapa apa ora? Kok jengkel aku. Pripun Bapak? Jangan-jangan piye janjane ana apa kok ndek geger kok mateni wong tuwa kowe. Ingkang lepat niku Maisa Cempaka. Boten kula. Lupute piye nggih? Takoni ki Mbak. Luputmu piye? Ampun mriki apa, Bapak? Jane ana apa yo? Ngate iki, Bapak. Heeh. Syadi mintar sih menika cagatan kalian rong kauni. Nggih lho. Ya pantes wong sedulure. Lah nggih. Lah iso. Nanging mboten kados sedulur. Kados katresnan. Ayo Kula serik kalian manah. Amargi napa to, Bapak? Syadi mintar sih menika wanita kegantelan ning lebetipun manah. kowe seneng. Nggih. Kowe piye no? Ora seneng kok. Nanging kenging menapa, Bapak Guru? Wonten ing padepokan menika. Iya. Mboten saged antawasipun murid antum katresnan. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Iya ya. Lah kaya jawab seneng. Sampeyan iki aja wedi ya. Wong digetak Maisa Cempaka lagi ngaten kok wedi. Aku iki ora kok wis Sampeyan sabdake ngoten nak pun. aja padha-padha ngene Sabdake sik sabar. Perkara wong wadon kok do tukaran goblokmu, bodhomu. Pripun? pripun Bapak? Kowe ya seneng. Nggih to. Kowe ya seneng. Nggih to. Nggih.
Nek kowe seneng, wis kene wae. Pripun, Bapak? Pintarse dibagi loro ngono piye? Dibagi kali. Bisa, cocok. Cocok, nggih, Bu. Bapak cocok. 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 Kowe takon mulih dhuwur. Prikil. Ya. Kowe iso. Loh, manut sampean. Mriki nggih, Bapak. Ya. Ces. Kula nggil. Iya. Sing mriko Iso. ngandhap mriki. Heeh. Lah mboten. Mboten sarujuk kula. Ora sarujuk. Mboten sarujuk. Nak ora sarujuk ya ora sidol lah. Ngene kan. Pripun? Perkara wadok ngisi-ngisini wong. Nggih. Yen peki mang sida cengkah bakah karo ronggo nilan kowe mangsa cempaka. Sih, Bapak. Bebasan cat tusuk gunting catu loro. Iris-iris brambang landusan dengkul. Pakai rumiyin, Bu. Menapa tegesipun tusuk gunting tatu kalih ketok-ketok brambang landesan tangkul. Awit kowe sakloro niki sadulur. Wah, sampeyan kok ya ora. Sampeyan pripun to? Kowe ora percaya. Kula teng pundi, mriko teng pundi sampeyan Jenengan iki dulur. cek. Kowe ora Nah. percaya. Ojo waton ngucap sampean. Yen kowe ora percaya dongenge ra kaya ngene to.